kalian ibu ingkang satu pinebangan. Monggo panjenengan sedaya kula dherekaken ingkang sepisan ngaturaken panggung syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam tansah panjenengan kula kunjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ing mangke ing menika panjenengan sedaya kula saged kempah manunggal wonten dalipun Bapak Sugiyono ingkang asma kerenipun Pak Kliwon. Pak Sugiyono memang boten populer. Amargi Pak Sugiyono niku sampun usaha kados niki namung usahanipun Pak Sugiyono persembahan alasan pesta. Nah niku kerenipun Pak Kliwon. Pak Kliwon kan saking daerah Mojosongo Mendungan pun terus dandan. Ngapunten niki prolog sekedhik. Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu sedahan ingkang kinurmatan, kula pisan minangka tuan rumah utawi ingkang hamengkugati wonten ing Regu 18 ngaturaken wilujeng riyadi selepat nyembah punten taqabbalallahu minna wa minkum. Mugi-mugi sedaya amal kesayangan panjenengan ing bulan Ramadan katampi Allah. Amin. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang satu kinurmatan, salajengipun niki mengki bahasane ra dicampur nggih, amargi niki wau wonten enjing wonten pertemuan karom wonten ing KPI Mandiri nggih menika update informasi tentang haji 2026. Niki bocoranipun ingkang sepisan. Nah, insya Allah mangke keberangkatan maju. Kalau ini dapat sadaripun tanggal 9 Mei, menika insya Allah nanti tanggal 8 Mei masuk embarkasi atawis jam 16 atau jam sekawan sonten. Dan insya Allah nanti terbang ke angkasa pukul 19 tanggal 9 Mei 2026. Mungkin pada mangke saged lancar lan insyaallah wangsulipun nyandang haji amal mabrur. Niki lajeng info bocoran sajengipun ampun kaget amargi niki menyang biaya tambahan. Karena ada peraturan dari Kemenhan Arab Saudi bahwa untuk haji tamattu, pembayaran tamattu hanya satu pintu, yaitu lewat Arab Saudi. Nah, untuk Indonesia kemarin dari Kemenhan mungkin dari ada pengumuman bahwa bisa menyembelih dan di Indonesia itu memang opsinya itu ada, tapi tadi dari KPI Mandiri telah memutuskan karena belum ada kajian tentang penyembelihan yang di tanah air, maka memutuskan untuk penyembelihan tetap di Arab Saudi dengan satu pintu dan pembayaran ke Arab Saudi, tetapi konsekuensinya biayanya menambah. Dulu di awal sudah diinformasikan bahwa biayanya 620 riyal. Kalau di Mandiri kemarin sudah dikenakan untuk setor 4.700.000 rupiah. Dan tadi informasi pagi tadi yang terakhir harus nambah 100 riyal. 100 riyal itu kalau dirupiahkan sekitar 470.000 rupiah. Maka monggo bapak-bapak ibu-ibu siap-siap ngerogoh kantong malih kangge nambah biaya tamattu. Mengatakan informasi ingkang terupdate menawi mangke Mas Karom badhe nambahi malih monggo nanti dipun tanglepaken. Mekaten sambutan
informasi bocoran yang menika. Kula minangka pribadi melakukan kekirangan kesalahan ingkang sengaja utawi sengaja kula kinuwun agunging samudra pagami. Akhir kalam billahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.